aku iki anakmu ora mau celopak, Mbok. Iki lho, Pak Pak Rene to, Pak? Pak, kowe tak golek gowo saking golek apa to, Pak? Lah, aku iki mau golek rasa ning kene to. Mamasa aku ya ora ngerti ora ngerti. Gusti golek rasa kok terus-terusan ana wong digawe barang ngisi-ngisini aku lho, Pak. Lah piye iki mau kabeh ya gara-gara kebutuhan Mbok, Mbok. Ya pancen kebutuhan ning aku ya isi ning ngene iki lho, Pak. Wong aku ya golek duit untuk dodol jamu lho, Pak. Rina wirawiri ning pasar, mubeng-mubeng aku dodol jamu. Kok pengen jamu apa, Pak? Mbok. Elo-elo. Mae-mae. Mbak E, Mbak itu mama aja gak ada ayah, Mbak. Nah, mana? Mbak E, tak gendang. Tak gendang ya, Le, tak gendang, Le, tak gendang. Kemana-mana? Tak gendang. Kemana-mana? Tak gendang. Telat ya, Rapakak. Telat. Ayo, jajahan ya, tak jajah lagi. Iya, mana? Aku jaluk jamu pahit, Mak. Mae, jamu ini pahit, Mak. Mae, jamu apa? Pahitan nih sapi mbok ben obahan. Iki ono rasane, Mbok. Iki rasane rasa apa to, Pak? Iki ngono rasane ono rasa jeruk. Iya piye to, Pak? Rasa melon. Tenang para. Rasa stroberi. Pancen bener, Pak, toko gawak ya ngono kuwi. Rasa-rasa sembarang dengan lho, Pak. Ning sing paling enak iki siji. Piye, Pak? Rasa bayar. Oh, alah, kok rasa bayar iku to. Ya, iya. Aku mubeng-mubeng ning rata ning pasar iki ya tak kon toko, aku ben entuk dhuwit ngono lho, Pak, tak go nyangoni anakku setu iki lho, setu semene gedhe ning karo sunah-sunah teh lele. Iku aku mari piye, Pak, Pak? Lah piye ta? Lho dhisik laire dina Jumat kok to. Jenake Setu. Lah iya teng larane Setu ngono. Teng larane Jumat, ndam to ketu Setu nek tak jenakno Setu ngono. Iki apa? Iki ngono kena diombe apa ora? Jajal tak ombe dhisik. Oka. Iki jamu tenan lho, Pak. Lho anakku lanange ya ngombe terus. Masa mo jajal ombe. Ombe iku mari Mas ya, Le. Yo. Masa putih aku enak ya, enak ya kok, enak kok, Mas. Aku ya lho, aku halo, Mas. Aku tak gowo sak batang ya, Mas. Tapi aku kaget ya. Aku kaget ya, Le. Ya Allah Gusti, Gusti. Aku tak ngombe sik. Aku yo kaget. Kelaru kopi. Kok se pulange jantung pedhe. Monggo bapak ibu ini badhe ngersakaken jamu, monggo Bu, Pak. Jamu. Teh yuto. Nggih. Lah niku jamu napa mawon, Bu? Niku jamune pedhel larat wonten. Oh nggih. Sehat wanita, sehat pria. Dan nek tolak melarat terus kripo. Tolak melarat onten. Mae. Nek ngombe jamu. Mae dadal iku, Pak. Aku, Pak. Pake, mae dadal jamu anu, Pak, pegel iku lho, Pak, pegel Melayu. Ya jalan turu wae. Wae. Apa lho Pak sampean iki njaluk apa ya tuti? Iya. Njaluk masak jangan sak asem ya tak jangan asem. Iya. Rawon ya rawon. Jangan asem aseme sekelo. Kraine kok siji. Jangan asem-asem kok. Ayo Mbok, iki karo piye ya Pak hibur masyarakat kene ya Mbok ya. Aku njaluk iku Mbok lagu ati kesiksa Mbok. Ngono ya Pak, ati kesiksa. Ning aja temanan lho Pak, ati kesiksa Pak mung tembang ya Pak. Iki mung tembang. Mung tembang. Ayo Mbok, ayo. Ijin monggo Pak.
monggo kanca-kanca. Lilo aku kudu lilo. Kini atiku rasanya iku ya ora penak. Lah jenengan atine kesiksa, aku malah pikiranku sing kesiksa, Pak. Ning iki, Pak. Atiku iki rasane melang-melang lho. Iya, Mbok. Iya. Apa? Iki tak tutup mesek ya, Mbok, ya. Heeh, monggo, Pak. Lilo aku. Aku tuli lilo. Wes ya, Pak. Iya, Mbok. Ngantek bingung pikir aku lho, Pak.
ana tembang ati kesiksa. Lho Pak, iki gak penak atiku mbok iki, Mbok. Heeh, enak apa ya, Mbok? Kae lho Pak, enak gliak-gliak kae apa, Pak? Iya, iya, Mbok. Aku wedi karo Mbok. Thank you.